Ah, kayak wingi ya. Nggo serep gratel lek. Entek lali aku Tapi iki saya landep, Ding. Soale iki sing ucul iwak gede kok lek lumrah nek iwak gede ucul. Glolek wululul wul wah weh lah Mas, iwake tambah gedem-gedem Mas, dungdeng Mas. Ya toh, asal ora kemaki ra sombong iki entukan. Ya toh, Lek. Wah, wis sip lanjut. Kena ra kowe. Lek iwake sepiro lek? Wah, nah iki semene. Wah, nyengkrek lek jebule. Wah, jos tenan nek iki lek. Tapi dirilis Mas iki Mas. Nyengkrek ngenekan lho Mas. Ya to. Nyengkrek Mas. Jane iso-isone ngenekan kesengkrek. Saking landepe gratele ya lek ya. Karo saking akeh iwake ra. Mas. Rilis ya Mas ya. Oke. Wah, 2 bulan lagi tak pancingi. Mangan gonku ya nak gede ya. Siap. Nah, lanjut. Gelone belum berat, wis kalem. Weh nyengkrek le. Lah pantesan berote ngenekan Mas. Wah. Kena neh lek glulek. Wis berote lek. Lah. Wow, my god. Untung awake dhewe iki ra ngulon-ngulon ya lek ya. Bener neng kene Mas lek dodo feelinge tepat. Lanjut. Iya iki nggonku ya mulai ngono lembutan iki ya lek. Biasane wingi ya kena wae. Kena glule, kena lho. Wah, rada agak lek, rada lumayan berote lek. Lah, wah, rong nyari berote pol-polan lho lek. Gendut tok lek pantesan yo. Berot rono rene to lek dadine. Wah, lho Mas, dungdeng. Mantul, lanjut. Kena ra kowe. Berote. Lah, ngosek Mas. Ngosek, Pak.
Mosek, Pak. Lah, ya. Wah, jan top Marco top lek. Wah, iwake anget tenan kok lek kaya bar kemulan iwake yo anget ngono lek dundeng yo. Wah, sip. Glole mbrote le, glole. Ulul iwake mlayune. Kok mlayu iwak ki ra iso mlayu ding ya lek ya. Wah, jan pol-polan. Lali, Mas. Iwake renange jos, Mas lho, dundeng-dundeng. Ah, sip, lanjut Mas ya. Kenora kowe. Wah, brote pol-polan awur-awuran brote lek. Wah, jan jos, Mas. Wah, sip. Kaget aku brote iwak ngonoan kok, Mas. Lho, Mas, sakmene jebule dundeng-dundeng tetepan. Ah, wis lanjut. Kenora kowe. Aja ucul, Pak. Mesakno aku, Pak. Mesakno aku, Pak. Aja ucul, Pak. Mesakno aku, Pak. Lah. Weh. Jos, Mas. Jos. Dundeng ora, Lek. Kene cedhik tembakan ora sila menyila lho, Lek. Lho, Mas, dundeng. Lanjut. Sun makes the room. Coffee warms in my room. Kenoneh Lek. Wah, brote Mas, tamatno Mas, Lek. Lah, setengah badan sik ra Lek. Oh my god. Pol-pol Lights turning green. Can't slow down this machine. I got you in my dream. Time just drags us along. I can't wait. Kenoneh Lek. Iwake sepiro Lek? Lho, mbrote ngenekan. Lah, ya ta Mas. Jos gandos. Dundeng ora Lek. Wah, iwake gendut kok, Lek. Wah, dundeng. I got you in my dream. Time just drags us along. I can't wait to see you. Every moment we're apart feels like stitching up my heart. Can't wait to see you. Stars above in the night. Hold their breath, shine. Kenora kowe glulek amblese jeru. Wah, nek iki agak Lek. Wis. Aduh, colek. Wah. Ra landhep tenan,